Kendange sentimen karo kowe ri. Kowe kurang rukun karo panjake kowe. Jaluk sing apik. Tabohi kaya aku mang lho Pak ngono. Kaya iki lho Pak. Wis apa ora? Yu contoh risik ah. Contone ya ayo Pak. Malah kaya kethek ngamen kene. Ora dagel lah. Wong kok seneng. Aku yo kepengin joget. Ayo tabohi kandhani ah Mas. Pak, tabohi ya Pak sake engko nek mulih nek nangis lho. Tabohi sing penak cepet ngono lho, cepet. Sing cepet Pak. Iyo. La. Ya Allah, Rada gelah. aja purek Ari. Aja ah. Moh. Wong kok purikan iki lho. Gek mau wis tak kandhani. Walah kowe ra gelem nyogok panjake kok kowe. Nyogrok gundul manjak ngono. Ben ditabohi. Ora oleh saiki nyogrok. Lah kok ngono? Oh nak ngono lah. Ora mesti tekan sing maksudnya ora-ora. Nyuap tidak boleh. Ngono ya. Iya. Iki mang serampat gending jalukan. Omongam. Lho, iki sowaning Tuban. Kelangenane dulur Tuban iki tayub. Kowe roh sore sing nyumbang nyanyi mang apa ora pas dangdutan. Sopo Kuwi sindir tayub tak kandhani. omongam tak kira Yutasi. Tasi untung bosok Lah ngono. aku krungu kok kono bareng aku tuku sate. Iki sapa suarane penak kaya Yutasi. Rumangsamu Wonge ning ndi wonge? sing nyanyi Mas sindir terkenal. Sapa? Sapa le mang? Mbak Mursidah mbok sapa? Sing nyanyi. Mbak sapa? Sing nyanyi sore mau. Mbak sapa? Mbak Mur. Mur sing ngene-ngene yo. Ning peda motor. Sing awake lewemu mang. Wah aku nek ngawasi iso seneng cah ya. Ya bener nyuwun sewu ndek bojo wong ancene wong artis ya lah. Artis wong Akeh sinden. sing nyenengi. Iya. Ning dinggon iki fane do teko. Mosok. Ya penyanyiku mang penyanyine Wahyu Budaya. Iya. Ya ana sing awake rada lewemu mau. Wah sing wegolane. Kowe bokonge. seneng kowe ngene ku. Ya seneng ae. Alah, kowe seneng wong ayu. Lho, ya seneng. Aku yo moga-moga aku kalau seneng wong elek. Goblok iku. Oh, beto kowe. Wong lanang ning dinggon. Apa? Nek roh wong wedok iki mesti digoleki sing ayu. Alah, bokos ombe ning akhirat kowe. Lho,
Lah kok iso bongko? Sok ben iki lho Mas. Wong ayu ki mlebu neraka. Sik tak urus. Kowe nek ngomong aja ngawur lho. Lho, Kowe kok iso kandha nek wong ayu mlebu neraka? Dasarmu apa? dasare kurang bersyukur. Lah kok iso? Kaya ketoprak iki mau. Wis duwe wajah ayu, ijik dik blabor wedak. Ya apa ora? Iya ya. Wis duwe irung sing bangir, lunga ning rumah sakit disuntik solikin. Oh, kepengin bangir. Apa? Ngomong kok carcor iki lho. Lah iya Iku mono jenenge ora suntik solikin ya Ri. napa? Suntik parijan. Gregeten aku. Kok parijan iki lho? Suntik silikon. Lah iya doktere jenenge solikin. Ora roh kowe. Iya bener kowe timbangane wong bento, Cuk. Doktere iku jenenge solikin. Suntik silikon. Suntik silikon. Iku apa ora bersyukur? Kurang bersyukur. Kurang ya? bersyukur. Kowe roh mripat wis blalak-blalak. Meripat terus blalak-blalak. Ijek lu dikei lensa. Lho, kei lensa mudeng kowe. Tanggoku mripate ku dikei lensa. Lali ora dicoplok melu ngiwangi mboke cetik geni. Lah Blalak genine nyiprat saiki. Saiki matane PC kae lho. Mergo kurang bersyukur. Iya ya. Omong mula aluk wong elek tinimbang wong ayu. Wah, ya bener kowe. Nek wong ayu sok ben mlebu neraka, nek wong elek mlebu swarga apa anane? Ngono ya. Ana sithik ya dienggo sithik, ana akeh ya dienggo sithik, ngono. Ngene lho. Kowe ku nek ngomong hati-hati lho. Ana apa? Wong kok sing adil. Ana akeh dienggo sithik ku maksude ditabung dienggo masa depan, ngono. Ngono. Iya, mula wong ayu-ayu kae mlebu neraka, nek wong elek mlebu swarga. Lah kowe kok iso kandha nek wong elek mlebu surga? Lho, mergo mau wong Bersyukur. bersyukur nrimakno apa anane sing ngekei Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngene lho Mas. Apa? Wong ayu karo wong elek iki ya urung tentu wong ayu mlebu neraka, ya urung tentu wong elek mlebu surga. Karek tumindake ning alam donya. Nek tumindake apik, amale apik, insyaallah mlebu surga ning Gusti Allah. Ora iso pokoke nek wong ayu mlebu neraka, mergo ora bersyukur. Wah, lah bocah urung tau dimut sapi ya niki apa? Ngengkel. Lho iki wis kenyataan lho, Mas. Ya kenyataan ya kenyataan. Ngono ku jenenge srekalan. Ngene lho tak kandhani. Apa? Wong ancene jenenge wong wedok. Iya. Wong wedok kuwi beda karo wong lanang. Lah kok iso? Kudune wong lanang kuwi matur nuwun karo wong wedok. Lah sebabe apa? Lho, wong lanang iki lho tanpa wong wedok rekoso tak kandhani. Alah wong wedok isone apa? Paribasan. Esuk iki lho, Mas. Esuk iki wis umbah-umbah. Awan sithik ngetero sekolah. Sore sithik terus mangani bocah, dulang bocah. Rumah sampe ki Sumanto apa piye kok mangan bocah? Maksudnya dulang bocah bengi saya dikon layah-layah karo huha-huha. Ngono. Kowe kok kondo huha-huha iki maksudmu piye? Bar mangan sambel. Oh, bar mangan batek pikiranem bosok ya. Bar mangan sambel. Mangan sambel. Tak kira tak huha-huha. Juwotos kowe. Ngono ya. Tetep penak wong lanang. Alah ra iso. Sugih wong lanang. Sugih wong wedok. Lho, sing mergawe iku akeh-akeh wong lanang. Ning tetep sugih wong wedok. Lah kok iso? Kowe ora percaya? Piye? Saiki aku tak takon. Apa? Kowe iki mancik apa? Panggung ngene lho. Goblok Goblok PC. Karuan macet panggung ngene kok. Ya wis ngerti nek kowe macet panggung wong ancene pentas. Sing tak karepno ki bendinane iki lho kowe mancik apa? Sandal. Lho. Sak ngisore sandal. Yo lemah bumi. Lah, lemah utawa Bumi. Lah, saiki tak jelasno. Apa? Bumi. Bumi ki nggone wong wedok tak kandhani. Lho kok iso? Bu ki wis ngandhake wedok. Mi kuwi akake nek mi kuwi wong wedok. Dadi bumi ki nggone wong wedok. Ora ana kok Pak Mi, ora ana. Ngeyel kowe nek dikandhani. Musa dagelan pinter hati-hati kowe nek ngomong. Berarti aku mancik bumi nggone wong wedok tur meneh. piye? Di dalam perut bumi Apa? itu menghasilkan kekayaan alam yang luar biasa. Contone apa? tambang batu bara iki manggone ning jero bumi. Bumi ya apa ora?
tambang minyak manggone ning jero bumi. Tambang emas manggone ning jero bumi. Apa tumo ning jero pakmi? Ora ono. Dadi wong wedok iki sugi-sugihe wong tak kandhani. Sing bento ya kowe. Lah kok iso aku? Isine bumi apa? Ana tambang batu bara, Minyak. ana minyak, ana emas. Iki ning jero bumi. Isone metu mergo Ya dibur. nah, sing duwe bor iku sapa? Modar. Wong pinter ketoke aku bento ketoke. Diangkrik. Nah, Ije dibulek. musuh aku tak oceki kowe. Nek takon sing angel pisan. Iyo kowe duwe bor apa ora yo? Ora duwe, wong wedok ora mungkin duwe bor. Sing duwe mesti wong Duwe ya. lanang. Nek ora percaya takoki Yutasi lho. Lah, aku tetep bela wong wedok. Lah kok iso? Wong lanang tetep kalah karo wong wedok. Lho ya ora. Sugi-sugihe tetep sugih wong wedok. Kok iso sugih wong wedok? Kowe tau lunga ning kutha-kutha gedhe? Iya. Surabaya kuwi ibu kota ndi? Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Semarang ibu kota ndi? Semarang ki Rembang, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Iya. Bandung Krupuk. lah. Bandung. Lah iya krupuk. Badokanmu ya apa? Bandung iku lho Meri. Krupuk Imrohim. Budek kowe. Ya Allah, sing tak karepno kutha Bandung. Nah, lah ngono aku mudeng. Kutha Bandung. Lah Bandung iki krupuk ngono. Kutha Bandung ibu kotane Jawa Barat, Surabaya ibu kota, Jawa Timur, Semarang ibu kota, Jawa Tengah, Bandung ibu kota, Jawa Barat, ibu kota. Ibu kota. Kowe apa tumon? Bapak kota. Kowe apa tau tumon? Iya. Dadi kutha-kutha gedhe iki nggone wong wedok Meri. Lah. Kok ya kodang wong lanang? Kok iso? Kowe roh dalan sing gedhe sing untuk mencegah macet kowe roh. Ya rono. Sing dalan Umpamane saiki. Upamane wayah apa hari raya ngono kowe. Hari raya Hari Idul raya. Fitri. Mesti macet. Mesti nek kepengin ndang cepet liwate jalan tol. Ya liwat jalan tol utawa jalan alternatif. Pomo iki pomo. Upama Iki desa ndi? Desa Terantang. Terantang. Wong merantau ning Surabaya ape mulih ning Terantang. Apa paribasane kok kono iki macet total. Isone mulih kepengin liwat dalan tol. Ya liwat tol. Nah, Upama kok Surabaya mara rene ora rene liwat tol. liwat ndi? Liwat tol. Pomo wong Semarang mulih ning Terantang. Ya liwat tol. Pomo wong Bandung mulih ning Terantang. Liwat tol. Nah, sing duwe tol iki sapa? Sing duwe tol iki sapa? Lah omong kowe. Hah? Iya ya. Mosok Yutasi duwe tol? Wong Wong lanang. wong wedok ora ndek tol Ora ya. duwe tol. Iya ya umpama duwe tol njongok lak metotok ngono ya. Kotok gundul majlok kok. Iya Cah. Tetep kodang wong lanang ya kuat wong lanang. Alah ya kuat wong wedok. Kuat wong lanang paribasane. Genjong galon wong lanang. Iku lak genjong galon. Genjong jagung wong lanang. Bu nggih. Oh. Ning ya tetep dijakas wong wedok. Ya ora iso. Wong lanang paling galon. Wong wedok lho tak kandhani Mas. Apa? Nggawa gunung kembar ngalor ngidul puluhan tahun ora sambat tak kandhani. Kok tok kene. Ngono ku jadi lindungi badan hukum. Lho apa iki? BH lho wakas wong wedok Mas. Timbangane wong lanang. Apa? Nggawa klapa loro jadi wangi manuk. Lho, Modar kowe. kelapa loro diwangi manuk. Iya apa ora? Kandhani ngeyel. Aku kok bento cah begini cah. Omong ngam ngrebok Lah salam kowe ora nek dikalahno. Ngono. Wong kok ya ora ngono Mas. Piye? Lanang wedok iki padha wae. Ana unen-unene kae lho. Piye? Emansipasi wanita. Dadi derajate wong wedok karo wong lanang iki padha wae ngono. Dadi kudune iki derajate wong wedok karo wong lanang padha wae. Sing lanang ya ngajeni sing wedok, semono uga sing wedok ya kudu ngajeni sing lanang. Kula nyonto resepku. Pak sapa iki? Marijan. Pak Marijan. Pak Marijan gundul majlok lho. Oke ya Marijan, Namine Bapak sinten Pak? Mujiran. Mujiran kok Marijan bento. Lah iya, tak kongkon nyonto aku wae. Lho kok iso? Lah kowe bentukmu ora meyakinkan ngene mbok kon nyonto kowe. Hei,
Don't look from the outside but look from in the heart. Loh, kok ana ceret-ceret mau apa, Tri? Cecer gundul manjlok. Basa Inggris. Wih, Don't look from the outside but look from in the heart. sabun look piye mau? Lah lah lah. Ya, Ngono on artine iku. Don't look from the outside but look from in the heart. Apa iku artine? Jangan lihat orang dari sisi luarnya, neng lihatlah dari dalam hatinya. Ngono. Loh, aku ketoke elek-elek. Elek. Neng kemproh asline. Ya bener. Lah kowe anake bebek. Ora usah omong. Lah bebek gane ning kali. Omong aku. Tak kon nyontoh aku. Lah kok iso? Tak wenehi pengalaman. Lah kok iso? Mulane wong wedok-wedok kene sok nek ndek bojo romantis kaya aku. Piye? Bojoku lho Mas. Piye? Lunga sak lunga tak gandeng. Lho, mergo kowe tresno. Yo yo tresno. Ya romantis berarti kowe seneng karo bojo-bojo seneng kowe. Yo seneng tak ning ndi tak gandeng Kok Mas. digandeng kowe? Lha perkara apa? Oh, tau tak culno ngwandaki barang dengah kok Mas. Bojone Ono tibake gombal. gendeng caiki. Kok ngono kowe? Tapi lak rukun. Rukun carane rukun kowe ora roh. Ning nyontoh aku kuduran. Lah kok iso mbok nyontoh kowe? Loh. Kowe ndek pengalaman apa rimeri? Aku ning urung rabi ning punya pengalaman bisa melihat orang sekitar. Ora roh nek kowe. Mosok Pak kondang men kowe. Mujian iki isone rukun karo bojone ngugemi. Dina-dina. Ngugemi apa? Dina-dina. Kok iso iku? Lho, dina apa wae? Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Lho, iku ana artine kanggo Pak Mujiran karo bojone. Diangkrik, diagelan kaya Apa? Ayo koyo rupane kaya ngene nek arep ngartekno dina. Lho wong pinter kok, Bro. Kowe nek ra nganti ra iso titeni lho ya. Oh, nek gak iso, Mas. Amplopku tak belek kok. Loh. Lah kowe lak ra bayaran. Duite tak entel kok. Bajingan lho. Omong Ya aku. wis suwe kok iso. Dadi dina Ana artine kanggo Pak Mujiran. ana artine Iya, Senin. Senin senengno keluargamu kanthi permanen, aja digawe lara ati. Bocah kok pintere ngene. Aku kok ngene iki lek ngapalo 3 dina. Dadi Senin mau Senengno keluargamu kanthi permanen. Selasa. Selakno ngamal marang sapa-sapa. Mula Pak Mujiran iki pomo dhuwit ketoprak iki dienggo sedekah. Heeh. Berah-berah. Ning sedekah ora gur trimo dhuwit, gur sedekah rasa karo tangga teparo. Ngono. Oh, wong pinter kok. Edian kowe. Iki tambahi lho Pak Mujiran. Aja kuwatir, kowe mau wis dirasani Pak Mujiran. Piye? Mas Rokim, engko nek rampung ketoprak, Mas. Tenan. Mas Meri tolong aja entuk balik sik. Tenane. Lah tak takoni karo aku. Iya. Lah enten apa to, Pak? Ana pentingan, Mas. Engko kon mlebu ning omahku delok. Ya, mesti. Ya Allah, Ri, kowe Apa? ning jero jebule wis ditawisi sing duwe gawe, diadahi kresek abang. Beras. Ketoke ya ora mau. Kanggo kowe kok dikon go muleh kowe tak kandhani. Gula. Ketoke ya ora iki. Loh, beras gula ora kok apa ki? Anu, sego sisane wong isah-isah. Kon nggawa muleh kowe. Kok roh men aku anake bebek. Tak suwapuk Keten. Lah kowe ya ngrembug saweran. Iku Selasa. Selasa, Rebo. Rebo. Kerepo sinau ben ora bodho. Wah, kulino maca bukuku saiki. Mula ana dalile. Dalile piye? Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Pedhot nek kowe kan. Aku elek putune Sunan kok, Bro. Kowe iki putune Sunan. Ora percaya nek kowe. Sunan Kalijaga, Mas. Kadoan mek apa Sunan Kalijaga? Sunan Kudus, Mas. Jenang iku. Lah- Bakul jenang kono lho. Ah, Sunan Giri. Kadoan. Lah Sunan sapa? Sunandar bakul kirik ngono. Angel. Akal gundul manjang. Angel temen tuturanmu. Muangkel ae aku. Kok ono Sunan gene? Ngono kok anake Sunan. Lha piye? Dalilmu mah lho. Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Kuwi basa Arab. Basa Arab. Jawane. Engko tak WA wae ya. Kok WA? Iku lak basa Arab. Iya. Jawane. Lali ki maku ki. Kok iso lali? Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Mencari ilmu itu wajib bagi orang muslim laki-laki maupun orang muslim perempuan. Edian. Oh, aku- Seneng aku ndek kanca kowe. Seneng jauh bedino mbok jaluki rokok ora seneng kowe.
Ngono ku ya aja diomong-omong. Lah kowe yo dagelan gateng rokok ora gablek. Nyekem lho kok iso. Kowe yo ngono. Wong dadi rokok iku mang, lho kok rokok. Lah jebotos lho. Dadi Selasa mau, Rebo mau kerepo sinau ben masa depan ora bodoh. ngono ya. Iya. Bar Rebo terus Kemis. Kemis luweh becik mingkem tinimbang Lamis. Lho, Bar Kemis Jumat. jumbuh marang atimu nek kowe wis duwe niat nanggap ketoprak yo nanggap ketoprak. Lho. Ngono ya. Kaya Pak Mujiran iki atok ape ra sedo ngono. Nah, tapi nyatane ya sedo. Sedo wong gek sedekah wis telepon aku ndredeg. Loh, Main ning sembungen. kowe duwe telepon. Lho kok ngene saiki piye? Telepon bose Telepon bos. ora sedo. Sedekah kene kan wis sedekah. Nah, Lah awak dhewe main ning sembungen. terus Lah kene telepon, "Pak, mboten siyos niki pripun?" Bose kaget. Kula wis goreng kucur kok. Pak Mujiran iki nelpon ngono. Pak Mujiran nelpon. Goreng sedekah iki wis goreng kucur, ana kabar ketoprake ora sedo. Ning alhamdulillah jam 4 subuh alhamdulillah nemu kabar sing apik. Kabare piye, Mas? Kabare ketoprake sedo. Alhamdulillah. Alhamdulillah bareng tok kene. Bat. Kucure wis mateng. Ning Alhamdulillah. sayang sithik. Gene. Atose ra ontro. Ki aja sembrono lho. Ning enak legi ngono lho. Kucur kok atus. Nah nek ratus keprukno kowe no. Wong Nesu gene. kucur kok atus, kucur gembuk-gembuk enake ngono lho. Iya percaya utuku goang ngono. Untuk goang rumangsaku wong panjenengane iku wong breweh. Brabreh. Wah, Percaya. ora duwe man kopi ditokke. Ditokke. Wah, kowe ora ngerti kok. Apa? Uduk ditokno. Uduk dikrokno. Ana panggang ayam. Panggang ayam. Alhamdulillah seneng aku man sakare tok tapi Lho, yo. wis tak syukuri ae. Ora nyakarain lho. Ayo. Omongan. Jumat Jumat marang atimu. Sabtu Sabtu insapa barang sing wis kawetu kaya to perilaku elek-elek ngono ku sing maune biasa main, biasa ngombe iku dibuak. Ngono Ayo do insap mergo bumine wis tuwa. nah nek tuwa kok ora nang didos. Lho ya. Kok tok men. Dos piye kowe melu gedos esuk aku. Kowe rena-rena. Dadi bumine wis tuwa. Sabtu insapa barang sing wis kawetu. Bar Sabtu sing pungkasan Minggu. Bang titil prei. Minggu ri. Lah iya bang titil prei. Dek. Wento. Minggu mang lho Ning apa? nggonku bang titil prei kip. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu mbok artekno lho Minggu kok Bang Titil Lah tanggal abang, tanggal abang. ya artekno kaya mang. Minggu. Minggu ku padha karo ngartek awakku dhewe. Nek mingkem ganggu. Maaf. aku. Sing baku Wong kok didongakno. ya matur suwun. Ora ketang piye oleh ngrumati ketoprak wis kaya keluargane dhewe. Awak dhewe ndek dulur kene akeh. Ndek dulur tambah dulur iki tambah rejeki, Mas. Amin. Muga-muga iso seduluran karo dulur-dulur terantang. Nggih. Mergo iki waktune dibatesi. Ora kitang sithik, sithik edang lak padha rata. Perjanjiane wong jam 12 ya toh. Tan mongko ki wis jam setengah 12 luweh. Kancam kecik mang ning ndi? Sing raya sapa awak dhewe macak Cah iku ora gelem rukun karo kancane kowe. Lho ora gelem awur aku. Aku iki wong. Iya. Baleni. Mbok kono wae. Bocah iki sesuai kena setruk tenan ta iki. Mangger metu kok muring-muring. Maksudnya ngene iki piye? Wong kok apik-apik kok mbok arani sing ora-ora. Lho. Bocah iki medeni wong sesuai. Baleni kono. Wong akeh ono wae. Aku iki wong. Lah sing ngomong gedruwo sapa? Wis ngerti nek wong adek alok iki. Tak gendeng iki. Kecek. Coy. Hei, Ono wae. Oi. Oh, ala bocah edan. takoki Kim takoki. Baleni neh. Mbok anggap aku iki wong tenan, mbok arani sing ora-ora. Lah sing ngomong kowe tak-takan ya sapa? Kok Wong kok iso nglarakno ati lho. Ngono yuk. Ketoke tapi ayo biasa. rene neh kowe. Kaget aku. Ketoke ana masalah saiki. Iso ono wae.
Aku iki wong apik. Sabar Mas, sabar Mas. Innallaha ma'asabirin. Nah, sabar. Innallaha ma'asabirin. Nah, sabaro. Sabar kok. Wong sabar ki kekasih Gusti Mas tak kandhani. Ora ngono, tenangkan hatimu. Sabar. Kowe kok ketoke muring-muring ki muring-muring kena apa? Ceritane lak ngene lho, Kim. Lho, Aku mang arep bali. Kowe arep bali. Liwat Pantura to. Lah aku leren tuku rokok. Terus Delalah ana bis liwat. Lah kondukture didingi aku. Boyo aku diarani boyo. oh ya. Diarani kewan aku. Sik. Iki tak klarifikasi. Tak urus iki. Kowe liwat Pantura. Liwat Pantura. Mendek tuku rokok, ana bis liwat. Nah. Kowe dididingi karo kondektur. Kondukture. Boyo. Atiku masuk wong mangkel kurang tro. Aku ki wong ganteng kok diarani boyo. Ya Allah dakal jati kok. Gusti. Mas, Piye ki? kowe iku ra diarani boyo. Lah nyatane diarani boyo dididingi. Ana wong akeh anggere aku pading balik kabeh. Boyo. Maksudnya boyo-boyo iki kondektore ra kok kowe diarani boyo iki ora. Nyatane diarani boyo. Ning karepe boyo-boyo iki kowe dijak ning Surabaya, ngono. Aku berarti Dijak ning Surabaya. lah wong bayaran 75 kok ning Surabaya. Mek apa? Bayaran 75 kok ning Surabaya. Oh ya Allah. maksudnya kowe iku mono ditawani bis. Yo ora kelar. Yo ora kelar wong bayaran 75 wong lunga Surabaya wae ora kelar. Ri. Kowe iki saiki nek mulai jeguro kali ya piye? Ngene, aku omongan karo petinggi ra bingung, omongan karo ki bingung aku. Lah utekku kaya bola kok bulet wae. Maksudnya kowe iki aja salah paham, Mas. Iku kowe dikon ning Surabaya, kondektur iki lak golek penumpang. Golek penumpang. Biasane nek ana wong ning pinggir dilokno boyo-boyo kae arep ning Surabaya, mergo kuwi jurusan Semarang Surabaya ngono. Aku sing salah. Kowe sing salah aja ngamu, aja muring-muring. Ya muring-muring mesti celuk boyo. Wong kok senenganmu. Ngono ku besok meneh gawe pengalaman. Ya toh, jiwa muda iki ancen ora maido, gampang nesunan. Aku ning kene iki ya sobek kurang tro. Loh, sobek neh, sahabat terus kowe. Sobek terus pokoke. Lah kok sobek neh iki kena apa? Aku sore mau lak jajan, ceritane lak jajan. Metu mengarep rono. Ngarep rono golek-golek. Wong ketoprak lerene ya suwi. Suwi, Aku ya itu bener. golek-golek. Lesu, lesu. Delalah aku moro ning bakul. Bu niki tadian apa, Pinten tumbase? 2003 tahu ku tukune 2003. Lah bakule 2003 Mas. Loh, saiki 2020 kok 2003 gak jamur. Loh ya. Bosok pisan. Sik iki ya diurus seneng iki angel neh iki. Aku iki alah dibodohi wong jangkrik. terus. Anggere anake Tasi yo ngene iki. Lah, si Tasi iki tak kandhani. Tasi sapa? Kowe metu. Aku metu. Kowe arep jajan. Arep jajan. Ndelalah roh bakul tahu. Roh bakul tahu. Sing bakul tahu sing digoreng mesti. Iya, Dik murmure uyah. Loh. Beto cah gitu. Maksudnya ora ngono iki lho dirungokno. Tak rungokne. Bakul tahu sing ning kono mau ah. Iya. Kowe tuku tahu. Tuku tahu. Terus bakule muni piye? 2003 Mas. Duh. Aku ngene, Bu iki gak kagal kuwarsa to piye wis 2020. Gak jamur Bu tak seneni aku tukaran ra ontro. Wong do ndelok. Wong iki bento to stres ya ngono. Ya iya. Maksudnya 2003 ki taune blok goblok. Ning nek tahune iki mesti kowe tuku 2000 diwenehi to. Lah ngono, kowe oleh tuku dhuwit 2000 dikai 3. Wah, goblok cah iki. Lah Lah kowe salah, kowe jajan ya tahu. Lah ke melu aku mang lak bejo kowe. Bejone gene. Aku mang malah mangan sego ning kono. Ning pojokan MC kono. aku metu ning ngarep. Bareng MC. Ya Allah, luar biasa. Piye? Wong kene iki nek dodolan murah-murah tak kandhani. lho kok iso murah. Weh, lah aku mangan sego, Mas. Iya. Lawuhe iwak pitik, Iwak pitik. ngombene es teh, Wala es teh. murah. Segane iki lho ra diitung tak kandhani. Aku kok ora mbok Lah kowe mau turu. Aku ora mbok jak. Saiki be. iki nuku kacang jak kok. Lah iya. Aku arep kandhani kowe ya ora ana. Iki tenan tak kandhani. Kok murah men. Murah Mas segane ra diitung, sing diitung iwake terus es teh kuwi. Menawa bakule bento iki. Loh,
Tunggale 2003 mang. Bento piye? Kok iso segane Segone ra diitung ya rugi ya. rugi. Ya bathi. Lah kok iso? Lah kowe kebarno ngitung sego. Lho, iya sego sak piring, sak kraukan. Ki tunggale tahu 2003. Kayak kok ora bulet wae kok iso. Lah kowe yo gregetno wong iso. Sing apik awak dhewe ku menghibur warga masyarakat Trantang. Ngono, iki wektune enek apa ora, Mas? Lho ono ah, sak lagu rong lagu diaturi ben penggalihe warga. Ayo kanggo Ngono. sepot dhisik. Ya wis, sak goyang-goyang sik. Sak lagu diaturi ya. Ya. Spesial kanggo tamu undangan. Nah. Iki jajal anu matur karo bapak-bapake Nuwun ngersake. dangdutan apa campur sari, Pak? Napa tayuban napa pripun? Campur Monggo. sari. Gubuk asmara, Mas. Lengkap Pak teng mriki lengkap. Campur sari saged. Saged. Terus pop saged. Dangdut saged. Rock nggih saged, dester. Terus Suwe-suwe. cawet. Destere mbokem ngono. Jenenge musik iki ya rock, Apa? Jazz. ora on jazz. Rock. Ora ono kok onder barang iki. Onder Rock kok. kancane Rumangsaku. Ayo diaturi Sing apa? apik, sing apik. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nah, Dadoske coy. Yuk, Monggo Monggo, kanca Mas pradonga. Adis. campur. Kula aturi wungu wonten pamundutan gubuk asmara. Oh nggih, campur sari monggo. Saged. Konjo kagem penjaripun Bapak Apa? Mujiman dalah Ibu Muslik, Mujiran dalah Ibu Muslik sekeluarga. Moga-moga keluargane adem ayem tentrem, Amin. murah sandang, murah pangan. Kok Amin. nek lahiran yo lancar. Lancar. Bayine ayu, nek wedok kaya ibuke, nek lanang kaya bapake. Amin. Nah. Muga-muga sok pupaan nanggap ketopraneh Mas. Lah kok bukan nanggap Jegelane Jono. ganteng-ganteng. Ora bejo kowe karo aku piye? Lah kok iso? Ayo nek ditanggap oleh melu rezeki to. Nah, Sok tak promosike. Monggo. Monggo. Gubuk. Mas Kecik gubuk asmara. Yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golek nek cangkang tulisan warna abang aku isih jenenge gubuk asmara minyen ate aku ayo tresno tanpa pangkal tanpa ngono botabote Walah. Seneng Bu nggih. Wah jelas seneng. Dagelane nom-nom ganteng-ganteng suarane apik. Apa meneh? Ngene sampean ora ditanggapne rugi. Rugi pokoke. Rugi sapa? Catatan sajroning ati. Datan lunto.
wayah wengi nganti gagah rino caketan sajrone ati nyatan luntur saya melati aku kowe dadi garwa mergolan ning watu budaya Alhamdulillah gawene Pak Mujiran pun kasembadan Sampun kasembadan. iso nyenengno warga masyarakat ini warga Ih. ayam tentrem amin Ngaten. nggih Yen tak sawang momongane teko. wah gantenge ngene cah Monggo Ndara. Monggo Gus. Wes Gus lungguh lah Gus. Kowe ning ngisor wong loro. ah Aku tak lungguh. apa aku sembayang dulu Paman Rokim, Paman Meriuk, Paman C. Nggih, pripun Gus? Anggung kutekoning paman kene, Paman. Aku mau ngarep njaluk sop yang dungu. Arep jaluk Sabianto. Napa, Gus? Kowe arep jaluk Sabianto apa? Aku sagu Gus. Wong aku ki ya ngaula karo kowe. Yang ini, Paman. Aku iki dino arep nyolong pusaka kumpul gantri ning Praja Majapahit. Loh, arep nyolong. Aja kuwatir Gus. Engko kowe nek nyolong, nek upama kok ndelalah konangan, tenang, ana aku. Kowe ora ngerti kondangku kowe. kondang apa Kula ampun jenengan ampun ragu. Kaya ngono. Nek bab kasekten rajane. Nyolong gantri aku.